Yeah.
macae kok kare ngesit. Derane pamitan arep mulai pamitan mulai tak golek iki gak ono. Ya wis cabut aku. Gak kadon ya dodol teko omah kono rene gak kadon ya. Ya wis sampean. Gak sampean lho. Gak. Tapi aku tatang gak. Kadang wae iki kadang gak. Aku katakan bukan doyan kok. Kadang nih grup aku kok gak koper moco, kadang ninggal arek ceto tau apa. Iki masalahnya ya, ning ndi wong iki.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Padang. Thank you.
Thank you.